ikut dandapan aja. Nggak usah melak-melak tapi sampai nah. Bosnya lo karo ajar ya. Blok kok. Apa nang dhuwur kae? Padahal dikawal kok malah ngono. Bocor enak enak. Wes ben kono ben dhisik. Kawalane. Enak dikawal di sini lho. Boleh gambar loh ya. Sulit kawalane. Dan kawan nih gurih dewe waktu nyelap kafe. Lah kan kabeh dianu. Gambar ya. Kentos. Apa sing moren? Iya. Iya iya sas. Mau mbok mencolot mburi si orang motor siji geraya. Ya iki lho kene wis cakepan karo kene kok. Lu ae. Berarti datangnya ki minggir aja Mas ya. Iya. Waduh ini datangnya. Loh, yo ora ya. Ini kene. Lu jarene sekolah Mersi. Piye? Person iki. Besok sekolah sing rumit meneh. Kayaknya kak berhubung pengen apa? Kan dalan deh. Langsung nyawa gini ces. Tapi ki mbok galu-galan sik dimut karo Hino nek iki. Motormu lho limiter 110. Weh, lo Pak Beni. Wah, tak digas. Betul. Enak ya. Tapi ini caranya fungsinya kayak brake ya. Tapi lebih manjur ini caranya. Manjur. Oh, manjur. Wah, tuku RGB mburi 5. Wah, iki sesuk ngono. Ulate sengkuni-sengkuni ae lah peteng weli ngono. Iya.
Lah kuwi sapa kuwi lak supir wisata wae to motor anyar iki. Tenan, late sengkuni-sengkuni sing ra roh-roh kuwi meli ngono. Tapi nek anak jo ke Indra kan. Cek mana Mas? Apa? Ya, ya cek kalah. Tenagane apa? Trek panjangnya lho sing kalah. Ora, ya nek pengen jajal engko Mojokerto ngulon. Dalane sepilot. Jajal top speed 0 agar 110. Nah, kalau 10 ini kan Mas. Waduh kan 140 ini. Yo beda to ki perputarane mesin yo padha to. Ini nek 260 tok. Kapane? Sini. Sama dan punya gitu. Ini saya mau tapi. Aku nggak ngomong ya mas. Bunyi-bunyi. Itu sih kalau Bukan bunyi aja kan. Jajal beda-beda. Terus nelenge sing rada alon. Soale anyar. Nek Scania wong wedok jajal sepenting iso nyopir ngene ra apa. Iki nek ditemke anu apa? Garasi anyar bose keliru. Kudune ning ngetemke ya Mas Pati. Esuk, Mas Pati. esuk dijejer. Bintang tamu ini dah. Hah? Jadi viral bintang tamu. Iya. Iya kalau saya Messi biyen niku ya. Iya. Bener. Itu mlebu